yakin meja. Beksa ya mas? Ya Pak Tardi sih beksa. Bose batik. Monggo Pak D. Tardi nayub mriki. Reketek iya iha. Reketek iya iha. Parian mas, neng wono kiri tuku kates, muki Pak Tardi tambah sukses. Amin. Parian nano nano nono eno no ah tuku roti cacai lima muka Pak Tardi panjang yoso roda yang ade mandek sih. Ibu kan Bu Kartini kamu menikah toh? Ibu menikah. Wah, nggih. Teh. Bu Kartini, wah, sing kagon kersae kersa jumeneng. Lancik kersa beksa. Nyawer tak kedah nyawer. Kula tengah. Oh. Malah dikira bancaan iki jadi. Tiga kupeng iki. Lancik. Wonogiri ngati rojo Bapak Tardi yaine dawa waru-waru dayang mas dayang ning pinggir gunung angin lagi gandrung ngalor ngidul kaya wong bingung. Aku tuh asik ngene lho. Aku tuh asik ngene lho. Tiba-tiba dilongke penyanyi ini. Jenengan ini kurang cekatan no. Mau ya diunggah ke ngono. Cekatan ke bisa harta ngene ke diangkat to. Ayo. Jangan mesak ke ngono. Tembak teng celone cari kapok celok men. Kena tenan saiki. Nggih, matur nuwun. Mergane Pak Tardi iki mesakne ngono lho dadi dindek-ndekke ngono. Wis sadinganeke tak caruk tangane. Pilih jambu apa jeruk? Aku milih apa entar. Ora itu. Warung warung dayang ade. Doyong ne pinggir kalah ayu dino diblong saikine kok rada lalen menyang batu serandalan cincit ketok mlebu kok dicit.
jepe warung-warung dayang mas dayang neng pinggir gunung angin lagi kenderem ngalor ngidul kaya wang pilih Mbak pilih pak Tardi bade parian bapak parian Mangga. Kersa nge parian Mangga pak Belah pitik getiye abang manggone ndelik regane larang Warungan dayang mes dayang ning pinggir kali Ayo kinclong kinclong kowe tansah tak enteni Kowe mau apa mas? Mau apa? Pirangan niku ono apa, Pak? Regane nggone ndelik kok regane larang niku, Pak. Lha apa? Pitike kuwi. Ibu, kersa parian, Ibu? Mboten saged. Mangke ngersake lagu napa, Ibu? Dalan anyar. Oh, dalan anyar. Gaul. Gaul. Beda karo Pak Dek Tardi. Senenge tayuban. Yo, remenan kan benten-benten yo, Mas. Iya. Bibar menikah nggih Ibu nggih mangke dalan anyar. Ditutup ayo Mas. Mangga. Bupariam tuku kula cekap semanten atur kula.